Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono. Ja omong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Kene bangun kayangan iki ora bangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajre kalian sing Bathara Guru, dawuh karo Semar-Semar, tekaku ning papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Wah, Enggak bangun kayangan lu. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti sapa to? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngentut. Ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan, aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu njaba. Sinuwun Ndarawati metu ning njaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kira dibrengos kok. Wah tutuk ndase bagus. Obah nang dudut ngono. Brengos kok dudut. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakal nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegekekugek sadulita mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu Den, sami wilujeng rawuhipun Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu alanan Swijapa, aku ngaturke bektiku katur ya Kek. Ampun kawawayadak. Kula niki ming batur, kula niku batur ingkang Rama. Kula niku Panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewak.
Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing Padukuhan Karangkadempel iki ora mantra-mantra wujuding Wanakawan. Nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mrataku kek ana ing Padukuhan Karangkadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katura Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwana Yantaka kaya ora kurang prayoga mrataku ana ing Karangkadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kiranging samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing Padukuhan kula. Gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten Padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning Padukuhan Karangkadempel kene kae wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pendhawa Padukuhan Karangkadempel papan lengganing Ki Semar Badranaya. Nggih matur nuwun Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana. Niki sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ya nala garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki rek. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Puniki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karangkadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah ini kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah ini dumawae kijang remeketing Perdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawah sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kosike. Aja susu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecaken lenggah nggih. Ora cetha njuran. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karangkadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa?
Pamirawa sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keleputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendaripun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadep ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Uwi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae ning mesti kudu cawe-cawe mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Wekundengku Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang endi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi tau-tate nampa pangudangmu. Tau-tate mbok among. Kakang Antarja ya tau-tate dimong dening Kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang Guswitarum asilring samirana mrih Sekar ngas gandanya maweh raras retnaning driya kegek sadulita ati kula malah keloro-loro lho Den mboten nyono babar pisan kula pamake donya niki wis kebak wong jahat donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib nggih menika momong dhateng para Pandhawa momong dhateng turasing para Pandhawa kula ora milik diwales kabecikan kula mboten kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang
Ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabeciane kakene Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan nggih mawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggrahe kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawe sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung nguja karo harganing lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Kula niku janjane lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersaning kakene Semar piye? Kersane Siwanayantaka piye? Iya, kersane Siwanayantaka piye? Mangke riyen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika. Gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan-setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah, papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat kang murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yang manjang kersaning kakek kaya mengkono, aku manut, aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwanayantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku go bakal bantu lahir batin. Siwanayantaka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio-pio pira, mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi, mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiane, mengko saka ngrandu gombole kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho Tru, contoh bapak kuwi wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah kowe kok mesti bedani dhewe lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nak cita-citaku padha karo bapak. Mau aku duwe cita-cita dhewe.
Bapak bangun kayangan aku suatu saat wis tuwa. Nek kaya bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku bangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora kebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ken biyen kok mengkere. Males aku. Bapak bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Agenang gleleng bapak. Bangun kayangan mau ora ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do bantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab Probaya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwa Nayantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Monggo gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka. Ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos Ndara. Sigra-sigra yen pramana kanca, sigra ngrakinawang sesangka. Narendra mbak marwa sing sang Katri kumulung. Katri kumulung mangrembak ing wadya. Kurda kura reka giri-giri. Nanggana magawe gelarira wang-wang. Didemat daring padukan Karangka Dempel. Nalika semanten iki Lurah Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan. Dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakala ing mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karangka Dempel. Samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten padukan Karangka Dempel datan tanana liyan kejawi amunata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Anganti ngrayi Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi karya cingak Lurah Semar Badranaya. Mangulun bae para kawula kanca piyak-piyak nata Ndarawati kepareng rawuh kanca piyak bali dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra.
to denceng dencengan Den lah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar ndak tampa Kakang tiba padha-padha. Ndara Setyaki bekti kula ya Kakang Semar pus ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana nala gareng. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat pariping. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula ya ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat pariping lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya to. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa Gus? Awuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal bangun kayangan. Nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar yen nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake bangun kayangan ingkang ateges Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakul bangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal bangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Oh tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun?
Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane mergo Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, monggo sampeyan ling ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayat sinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuh guru, dume Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong, ku nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan pari pangandikan kali kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan mriki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadane titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasane ku Bathara wayah loro jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kalawan Nata ing sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat.
Yen ngono tuh tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndrawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Najan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badrana ya. Ngopo iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndrawati iki, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapakku kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso, ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuncangan Butiro Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ra tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinu. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak nembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten apa ya? Gua ora kaya ya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun besok sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu lereng nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok lereng. Ya Mario. Tenang malah bantu mah. Pokoke aku karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh aku nek ngetokke banci jenenge Sukini ya, Truk, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndrawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Ndrawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki ra dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Tapi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak mung perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Hah? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Ngene iki apike ngene ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta.
Peri kemanusiaan iki apa, Go? Hah? Peri kemanusiaan iki apa? Ya meng Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ono nang atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Angko kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora. Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memanang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep mepalangi karepe bapak kena wakar iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange ora. Aku arep mati terus. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah enggak ngono kuandane Bagong legane atiku. Non buku karepe dhewe panusmaning jajaran kowe wani gendak sikala kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sono iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lah kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Bapak Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni awamu metu njaba piye metu njaba gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme aku kan metu njaba gelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metu njaba ayo legandang tidak metu jangan tutup tidak dan lagi Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kok nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kaya wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk guna mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lamongan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho.
Sapa jagone iki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora, iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Yayi Antasena, "Ah, ora iso, kowe nglinting kok sak jempol-jempol." Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Iki tengok iki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore, Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lega? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok iki bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Oh. Manik Maya saka Kayangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjih kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kayangan ngembari panguwasane Miwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ning papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun Kayangan. Wah, Semar muring. Wah, Enggak bangun Kayangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Samatra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba. Sinuwun Darawati metune jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ra dibrengos kok? Wah, tutuk ndase badan. Obah lho ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Hah, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke. Apa tak turuti karmu belajar metu njaba kabeh. Terus kowe nyeluk aku sampean namune piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk pariyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, omong men. Setan tenan kok. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok yo. Aku to men.
dudu kae ya rawane ngono. Mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Darantasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun layangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Ki aku do adil apa kae. Masa aku metu jaba aku metu jeragau. Darantasena. Terus ya. Ayo. Darantasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu boleh ra jama-jama ketara ya. Ngerti? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Dara. Kupunan keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestaken dawuh. Aja meneng wae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu? Karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, igo pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, monggo gawene, Pak. Iya. Ngaten sampun cekat. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat Diagung Pangaksami, keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gandung sebo. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sakarepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem Pak. Petro. Wonten dawuh kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasembyok ing aradan. Nggih, ngestoke dawuh. Karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalam Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku Pak. Dek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon ngelimbuk cangik. Nglipur sanggaring para lenggah. Ngestakaken dawuh Bapak.
Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Monggo nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok apa wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sumutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Ya, sing ati-ati ya, Gong. Nggih. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu? Ora. Ora wis kepepet kok. Goyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok semingsen aku mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Kaget, Anggir Antasena, oh Mak Cilik. Anggir Garukaca. Iya paman. Anggir Antarja. Iya kula paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur mlonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih.
sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku neng kene. Anggir Antasena wonten lega wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencaki apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kang cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon ning aja omong. Lho, menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya Samapta, Kakang Antarja ya Samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iku ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegat. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok karep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakene Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Nyuwun pangapunten bareng boten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Boten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Iya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dume wong
seneng gelut dumeh wong seneng perang kok. Ora iki mergane panjenenganmu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mulai sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Aturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane iki syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gargaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cah ikhlase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing unak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko Rabi Nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenang. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku iki. Anggota anyar nguda jatah cilaka iki wis. Wis rekoso. Wis ora usah cerewet diwangi meneh. Tak pethuke kok ora Ndarawati. Nek yo melu nggih ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kok nyekel Bagong, lah kok malah kowe ning burine Bagong? Nyuwun pamunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatela. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untuk kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng kono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu.
Lah apa Sadi bakal klirwa karo kewajiban minangka Senopati Ndorowati? Sekawi kula Senopati Ndorowati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun para kawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndorowati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis saken dawuh. Gustimu kok tak junjung sampe naik dhewe. Guntur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu Mandra Prabu Baladewa Dawa Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki wis saken dawuh wilah edan tenan iki. Iki lakon apa lha kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paripaksa kula ingkang ngunduraken. Weh lah karepe iki. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis tresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo, lah edan tenan. Tru. Iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndorowati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong. Mbak Pi Jawa gawa stop mam. Tega Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kalau. Kalau mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono kok. Wah, iki mesti setan gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo dara-dara terus. Ya. Nututi lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggono magawe gelari rawang wah sowe takut karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya Nti Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watune iso nyempal bau ki wonten ning Setyaki. Piye? Nyempal bau wonten ning Setyaki. Wani kalau sing nawedeni apa moraming kasuwarma tebak dadawone marganing patimu Singolena Prapteng alis Panigas Jonggo.
kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen-gelune Gatotkaca klakon mati deak. Kowe. Wah. Ah! Iya. Ah! Baik. Ah! Baik. Ah! Panikas Jangga. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Dewaning panggundha pangrencana nang nyatanipun kula kawon kaliyan titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ngono. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilan ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae semboyane wong dandang manguri kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semawut semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora mati kula Mbah sumbang suanu pra sapa jenengmu iya kula pun Prawara Kendra. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur? Nggih. Dadane ngene muruk. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor. Ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen liwat aku kelingan bubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak.
ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulu ming sithik kok ditugel lho, Mbah. Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amo Suramrata Jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbah? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan. Tele kelakon tele ate kebablasan. Minggir Mbah, kula serang kepengen perang lho Mbah. Iya wis maju kana. Ya ampun Mbah iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora grek. Terus siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Setyaki Gatotkaca Antarja maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kandhamu wae. Asik tenan gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Heli Aja mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukup sakarepe dhewe. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kalian nomah dagelane Mbah Kito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet. Manut nek endi papane wong perang? Nek endi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut Mas kebutuhan. Nek lanang wong ra dukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sampane ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyai ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan bagus tambalan tibawan. Ya ampun. Sama Mas. Gatotkaca. Aja guyu. Oke aku nek guyu aku nek guyu aku ora seneng lho. Ya ampun.
Sukini aming cukup semene nggonmu dadi prajurit Sukini wis apik kowe mati wae iso ndak dijaluki wong nanggap nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya ndak bingungke aku Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu wis kowe mati wae Sukini ra sawen Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Durga kula maring adawuh Kresna Janaka Mboya Keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurma bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mau tanpa isa kinungkuk wektu dina iki parenta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan batalipun kanthi cara kasat mripat ora wani terajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadyabala jim setan mriprayangan berkasaan dongang slupi jiwane kawula sakarang kadempel malah majrik setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lah terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwane iblis mula sing prayitna ngati-ati syaraté ming siji nggih aja nganti ana sing ngalamun nek ngalamun ndak kesasapan jiwane iblis gong ora ngalamun lho ngantuk ya ning aja ngalamun ngantuk kena ning aja ngalamun ngantuk entuk mboten lho ora entuk ngantuk gong lho kok sirahe dikeplaki dhewe main momen ndak liar-liar wae ket mau liar-liar saplake bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati rugo aja ngalamun, Darantasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa kok? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh, waduh, gareng ngono kali. Wah, wes. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki sini. Kemati Kang Slupan anu iki demek iso omong. Iki. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gonge.
jarene wong tuwa biyen. Nah, demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Tru. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usahne ya. Iya. Nah. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Bisa merem itu terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Susah kene tak lapi kene kok dadi teng-templek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak Tru yo. Enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndrawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunake wadyabala menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jem setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut ora gejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kangslupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petruk dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih ngestoaken dawuh nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to manut karo bapakmu. Nggih ngestoke dawuh Pak. Ngenteni rawuh Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Tole. Mboten nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih ngestoaken dawuh.